Bangun desa supaya desa supaya bangun iya iya nyangkut gawe prikonong hasil gunane ojo malas ojo malas muda apes muda apes mas sepiak no yang pengen urip Hotel.
Thank you.
Pikatmu
Sampai
Gusti budaya. Ora usah kuatir yen aku terus mikir yen mangkono aku muji suka aku kutepi
estako yo mapan lunggu madhep karo sira
Sampai
Nggih. Dumateng para bapak ingkang sampun katurang sampun sedaya kemawon. Kula aturi jengkar saya papan pinaranipun tumuju dhateng sasampun pangitia. Baris wonten ngajeng niki mangke tombane ugi wonten ngajeng. Mangke dipun tampi kanca-kanca pramugari gending nuwun Mbak Karniati lan Mbak Wantita. Monggo. Selera amor.
Mangke dalu dipun lajengaken sedalu atas nuwun kula.